kita sudah sampai ke tempatnya Mbah Joyo, guys. Lho. Misal dadi iki terus sapine ben kene iki apa piye? Lele kan tuku lho. Lah iya maksudnya kan iki kan berarti maksudnya nek dadi karo Arifin iki lho regane arep difoto. Ben kene iki Super. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masih bersama saya Dimas channel Josing Jawari. Oke, pada kesempatan pagi hari ini guys ya, kita cuma bertiga. Kenapa Bertiga aja. Teman-teman jalan kemana Dor? Licing kadruan. Pak Rara. Pak Rara lagi open BO. Mas Haji. Cangkemem Dor. Mas Haji. Anu open batako. Iya, open batako. Mas Haji enggak tahu aku. Enggak tahu dia enggak ngefull. Ngefull apa enggak? Ya enggak tahu. Tapi biasanya kan nek kan melu ki. Melu rong dina libur kan. Biasanya ki ngefull. Arifon kemana Dor? Arifon biasa lah ngising kayak koyo ora roh cah kuwi ya. Kat mau ora ngising, kira sampai pembukaan ngising. Ya tahu sendiri lah ya. Nah yo ndik mau ki lapo ae ngono kok orang ngising. Iya guys. Ini kita mau ngapain Dor? Mau ngapain ini kita berdua? Yuk seru no. Pertama yo pagi hari ini kita buka dengan mendoakan Siapa? penonton kita lah. Oke. Iya pernah. Betul sekali. Kita kan nggak pernah mendoakan dan kita sering kali dibantu. Dikasih duit langsung sembarang macam. Kita doakan siapa yang menonton konten ini diberikan kesehatan, Amin. sehat selalu, Amin. lancar rezekine, Amin. berkah barokah, Amin. dunya akhirat, Amin. lancar terus dunyane, Amin. sehat keluarga, Amin. sederek, Amin. bojo, anak dan sembarange. Amin. Amin ya robbal alamin. Kok kenapa mandor kayak tumben ndongakno penonton ora, guys. Kita boleh barbar tapi kita jangan sampai lupa daratan. Maksudnya piye kuwi Dor? Maksudnya piye kuwi? Maksudnya engko lah barbar terus dikirane ki aku ki ora duwe hati nurani. Asline aku yang duwe. Asline aku ya peduli karo penonton. Asline peduli. Hati nurani guys, cuman ginjile karek siji. Mati. Betul sih yo. Kita mau apa, Be? Kita mau bikin apa? Aku pengen cerita ning penonton. Pengen di apa? Mandori barbare mung nek anu. Enek emprit. Nek konten. Mandor lu ngerti apa, Be? Mano emprit cok matam tarung. Pengen di berapa? Mana bertarung sini? Ojo pecicilan. Kita lagi serius ini Oke, buat iya. mendoakan Bang. Kan guys baru Mendoakan itu serius loh. Lah iya, terus kita mau bikin apa? Katanya itu Arifon mau nyari sapi. Arifon mau nyari sapi katanya. Sebelah sini. Kenapa kemeng? Dia apa gelam? Piye? Arifon katanya mau nyari sapi. Iki wis 0, Udah, lu kan kadang kan kayak gitu. Udah Daripada dibalik aku malah nyari satu. kamera depan deh. Nah, sapi tadi gimana kelanjutannya itu saya belum tahu. Gitu, soalnya kemarin Arifon tuh bilang, "Dor, golekno sapi." Oh iya no, yo. Saya kan mendekati. Lah yo kon golekno sapi Itu aja, ya. dan aku ngomong karo Pakku, Pak. Arifon nganu kon golekno sapi. Sapi. Jadi kewakitan raya gitu. Aku udah jadi kagetan nih. Kenapa? Kok itu? Orang roh lah kayak ngepel Pak. Nah, iya. Apa kita hari ini? Kita hari ini tadi habis mendoakan penonton. Apa itu? Untuk apa? Untuk apa? Yo selama ini kan kita barbar boleh, tapi jangan sampai lupa daratan. Seenggaknya kita ya sering dibantu pemirsa ya kita doakan lah. Berkah barokah, sehat terus, lancar, sukses. Wes beneng sing. Kowe iki kena opo le? Angger dik mau kan urung pembukaan kok ora ngising. Giliran sampai pembukaan ngising. Mana teplok cangkem nih, Mas. Oh iya toh. Menang nyapo. Wes cuma bertanya gitu loh ya. Gini, iki kleru. Ini sejajar dengan sini. Itu nanti kamu segini tok. Ya toh. Apa yang aku bilang segini tok bener. Lah piye? Wah. Ceret. Nah. Piye? Aku tuh ya tidak melihat kamera di sana, tapi aku tahu. Dia memperbaiki kesalahannya, guys. Tahu Gimana sendiri. maksudnya? Tadi dia pembukaan berak dulu dan sekarang hadir dia
mengkoreksi kamera saya. Ya enggak apa-apa, dia bener mau. Maksud dia itu baik. Sak wayah-wayah nek aku ora enek lagi ning luar kota ataupun ning ndi, dirimu juga bisa tahu carane nyoteng sing bener koyo kepiye. Kuwi ngerti kuwi. Tak kayak ngerti. Iya ya ngono kok emosi lah. Gak emosi aku. Tapi saiki dadi wis ngerti to. Wis ngerti kudune ngene, guys. Mamput iki. Kenapa? Oleh. Ya, hari ini awake dhewe Bodo Adha kuwi umpamane karek pirang dino dan tanggal piro ning wulan opo tahun piro. Gak rawo. Katanya itu bodohnya tanggal 17. Kata sapa? Kata orang-orang. Kalender biasane. Oh, kata orang-orang kowe iki apa tau kumpul wong-wong apa piye? Lah ngene iki kowe ora wong. Ngene iki Tak kumpuli. kanca. Wong ki ya sekitar omam. Ngono lho. Ngono ki ngene dhewe sih jelo. Kuwi duwong berarti. Iki duwong. Aku ah. Lah menurut lo Daniel kowe yo. piye? Ya ki lho Mas Dimas kan takon tanggal piro, tahun piro, wulan apa, kurang pirang jam, kurang pirang dino. Saya kan wis tanggal selawe. Sawe. Tanggal selawe ta, Dor? Iya. Lagi Mas Jaki ngomong tanggal 17, berarti kurang dino. Nanti nang kasih. Selawe tambah 17. Garoh lah. Ayo, Ora Di. usah gawe wong anu mikir kowe sesuk. Apa? Pusing aku. Lah bala orang belum dino nah. Hmm. Ya ora. Dia rene awake dhewe bakalan mengecek dan menggolek sapi-sapi yang berkeliaran yang ada di sini. Golek. Iki mbok kira belantara apa, Pak? Awas Ya, awas boleh, awas anek boleh. baik. Awas awas awas. Ya, Poro wes. rene. Golek. Kita mencari sapi. Kita bakalan untuk yang apa? Kurban. Heeh. Dek. Nggih. Kurban. Siapa tahu cocok yang ada di sini ataupun yang di mana. Mas, gak tuku ning Kowe apa golek sapine sapa? ya sing kirane cocok kae kita beli Oke, ngono lho. Paman ki wis siap. powel, wis Ora masalah Siap, Les, powel. siap, Les. Ya mesti kan kok umur. maksudnya mandor ki lho berkene iki pengen ndelok sapine sapa ku lho. Oh, lah sopo ki mau? Pak Jaki duwe sapi. Duwe le, sapi celengan tapi. Kok iso sapi tek sapi ning yo berasa. Yo. Itu sapi terus tak dono kowe apa mau. Gaya lo. Ya udah lah. Ayo. Ayo dah kita Sapi berangkat. Berangkat. Udah pukul nih yang pegangin HP nih. Sapiku loro iki. Sapiku loro teman-teman menengale. Kene. Sapi nem nempo loro. aku. Sapi nem. Tak kena. Kenapa deh mau? Ora tak. Garansi apa sapi nem? Garesen nyepak rai le. Kenapa deh? Nyepak rai balekno. Inter mesti. Pinter. Gak libok. Kartunya apa ya? Colongan. Aku kartu. M3. M3. Sapi colongan le. Nyambis kowe. Lecet keren lecet itu. Lecet pemain. Silete dol. Ya gerak-gerak blantik sapi nek nyuntikno ki. Enggak belante. Dokter. Kok iso. Ya guys, kita bakalan mencari sapi-sapi guys, mumpung masih ada waktu 1 bulan Mas yo. Ya digawe 1 bulan ya guys. Dadine yo karo kuwi cocok apa ora, kuwi cocok apa ora, engko sapa ngerti kan tok ning jaba kono ataupun ning jero kene syukur-syukur yo tanggane dhewe. Dan sapine koyo kepiye nanti anu guys, nek mae kuwi sapine nanti bakalane dikek ning kene. Mae bakalan belah ning kene karena selama ini alhamdulillah ben tahun selama hampir 5 tahunan kita bisa mengisi kurban ngono kan yo di musola gitu. Tapi dengan suasana yang baru main nanti bakalan di sini guys. Ya ora, wis gak apa-apa guys, mau jenenge apa jenenge? Kurban kan apa jenenge kuwi nek ngarani? Yang penting Bebas niatnya. Pak, niat dan bebas mau di mana saja. Ya ora. Tidak harus di masjid. Mm-mm. Kadang kan di sekolah pun juga ada. Sing penting tahapan-tahapane kuwi dilakoni. Dadi cara sik mbelih ora wong ngawur. Yang penting. Sing bacok-bacok ya ora wong ngawur. Sapa ki? Sapa ki? Sapa ki? Ya sing tukang bacok-bacok. Sapa ki? Ya wong-wong kene. Nek kene sapa Mas? Ya ora ora aku. Wong bacok-bacok ki ibu-ibu ki lho. Ora. Lah kok nek wong ora tau bacok Eh. tangane dibacok ya. Gak. Apa? Nek bacok karo nyacah ki mungkin kabeh iso. Sik mbelih sik. Beleh karo Tukang ges-ges ki lho. Beleh karo bacok ki beda pe. Lah iya, sing Beleh beleh ki sapa nek dioprok. kene? Ya mudin no. Sapa? Nek wong kene. Ya, Sing Pak kondang-kondang. Mudin. Pak Mudin. Pak Mudine Iya. sapa jenenge? Ora ora. Mudin. Gak sementing nek korban ki pas butuh korban aja pas butuh kupat. Wis sing penting. Cah ki pakok. Iya. Yo le. Lah, iya. Ora giliran nek pijet ki ya pas awak kesel. Nek ora kesel aja pijet. Ngono, Bro. Yes, kita ini OTW ke rumahnya Sopo Apa? Ya pertama. pertama kali orang le pameran ini yo open-open Malang Kadung.
Coba. Ya lek son didelokke wae lek son. Wae lek son wis payu porong. Jirine apa itu pakem aku malah keras niki anak dengan bapak niki akhirnya engko musuhan, guys. Soalnya itu setiap apa yang dia pengen pasti ntar geser ada geser ngono lho. Aku ora pengen. Nek masalah keluarga coba critakno le yo. Kita masalahmu ya. Ada masalah. Kowe karo pakmu sok ngono. Ora lah. Wong pakku ki ning dinggon ya. Nek anake apa ditukui pakku selalu ngalah. Lah ngomong Pak Malang. Enggak ini. Enggak. Gini ada 3 orang nih pasti ini ntar Sopo ae wong telu. Wong telu. Pakmu ki kedua, kamu ketiga. Engko nek sing pertama ku ora sida, kuwi ape dituku pakem. Pakem kuwi soalé kuwi ngenteni sapi sing diopen Lezar kuwi mau dijual terus dibelikan yang itu. Gitu. Ntar kalau bapak kamu itu enggak jadi, ya kalau kamu mau ya ambil aja lah. Des. Kalau Berarti antrian ketiga. Tapi nek kowe wis dapat tuku pakku ya gak usah gak apa-apa, kita mencari yang lain aja. Kowe selain Lekson mana ning arah? katanya bapak saya itu ada di Sandi. Nek Sandi. Iya, anaknya Mbak Joy Jamin. Mbah Joyo guys. Itu disuruh 22. Ning ndi kuwi? Di Lokasine sini. merah. Itu loh deket Endang Gede. Nah ini ginku mungkin anu guys, antara ning kene melok gini mae atau ning kene bujuni. Iya ora. Kita Ya, bakalan. kita cek dulu aja lah ya, Aja. cek barang wae Eleson pe mbok delok kurang. Ya iya no kabeh no. Iya ora. Kan ini delok-delok sik. Referensi. Oh iya, tantang. Apa anu yo? Apa riwi-riwi yo? Apa jenenge? Bintik-bintik. Wis gak iki. Manom kayak guri Gimana? mandin ben ra gelem negeri. Iki aja ning ruangan. Oh iya toh, kayak ruangan biar anak. Wes. Ayo kemana kita? Lagi. Lu mau ngecek sapi gua enggak? Ya, ayo dah, Ada oke. aja. Sapi kok apa tak dol, Gen? Second second guys, 7,5. Yo, garansine ora resmi. Nek tau coba mau second tinggal disikat sampean. Ora oleh. Eleson bapak Sandi. Ini sapi lo. Apa emang? Larang sok. Iki kowe tak dol. Sing di Ana wedok. Wedok. Tak tuku pen kowe. Wah, aku petu kunen. Petu kunen. Kon ngopeni Pak Jaki lho. remeh kowe. Iya. Remeh lek Jono kowe. Lah kita kan nuku pakku, Bu. Apa nih? Lho, aku iso tuku kunen. Yo. Lah nek kan tambah akeh. Tambah akeh. Apa aku tuku titip kene? Kowe tamirane le kon ngene. Kok tahu. Wedok mau ora kena nggo kurban. Wedok ora olehmu. Pripun nek do ansal? Wedok mosok oleh. Oleh tapi sing anu lho ya ukti lho ki lonte iki. Di enek Pak Min dari Tapi sampeyan sing Iya, biasa men. anak lanang itu. wedok Wedok. Wingi iki tak suntekno ae. Tak suntekno Belgia. Belgia. Belgia terus Iya. dadine. Wedok iki. Dadine kata gak Belgia. Apa? Belpak. Mbok suntikne ben apa, Mo? Ben maksudnya yo meteng. Iya, iya. Meteng ya, Jon. Meteng langsung. Iya. Nek menteng ya disogok icak. Iki aku tuku ku 6 juta, Jon. Saiki didol. Iki yo luwih lah kok 13 luwih sanake. Sanane 13 per. Ora luwih. Tak gitek mbok tuku 13. 13,5 lah. Mau. Iku aku pokoke yo dengarno ae. Amin, Jon. amin. Yo dengarno ae. Aku pengen sing dhuwit tak celing iki tak kudu pedet siji. Siji Sing lanang sing sing ireng. segudi. Sing ireng. Sing kelas ae. Lah, iya. Tuku siji ki sing kelas kok ngene tompel niku lho. Iya, Kok kene iso jajal. pedet yo. Aku dikonten aku tuku yo. Iya no. Amin jaruk karo aku. Ora akeh tapi Apane? yo nganune. Nek kuwi gak ora akeh. Iya. Ora yo, ora di dhuwit. Ora bisa bandor akeh. Nek ora akeh berarti ora di dhuwit, ya Mas. sesuk nek kowe sida tuku kene golek tepak dhewe dadi cencang-cencang dhewe Lah, ponggo tepak mobilnya Ripon iso pedet nemen. Ceri? Iya, Le. Mbok cari Walah, remeh nek Innova. Idi. Wong tuku pitik bosok bongko akhire Mas. Kok Innova? Numpak Nyiwo HS. Ora enak, Le. Lho, kok ora enak? Ayo, delok sapi sing lanang. Iki gak sido. Minus lagi gak oleh. Jadi Lambene bodol. no. Minus sih. Oh, gak lho. Lambene Ripon totop. Loloi tletong. Saya. Bandana ngerti anu ki Iya. emosi. Ya ora. Dito bar ngomong kowe iki sapi londe langsung ditinggal mire kowe. Ora, Pak, aku tau nyanyi le. Ayo mosok karo Pak sampean. Sapi ini dicatat gak oleh. Kau ini nyacat barangnya wong ya Pak. Iya.
jajal gini lei guys. Yo sekene cacat sampean berantuk. Yo. Tapi sik Mas. Hei. Ye. Ye. Iki kan sampai iso. Cuman cilikane awake dhewe. Ora sampai iso ya. Lah kayak kayak mahku ketok ke. Di Wah, gede-gede ki mau. Marem nek iki. Anda dike pasti ngeten. Yo, gak panas. Ben mboten panas ya. Iya. Ayo, payu kene tak ngundang rene. Sing budi? Oh, panas. Niki pun. Iya, Bola tuh gede jenenge. gede kuwi lho. Budi. Iya. Ayo pinten iki? Mbah, wong Larang sedaya lho iki. iki sing tidak panas. Oh niki. Likur yo. Pinten? Likur. Pun sios. Deal. Yo. Lah sing tengah niku lek. Payu. Pun payu ya. Payu wong tak kok. Iku payu sedaya, Bro. Pinten niku? Yo. Tapi dagingnya agak enak. Dagingnya kan iki. Yo iki akeh iki. Nang sing sedhe ya tos. Monggo. Niki pun laku lek. Pinten iki? Terus likur setengah. Terus ngarep iki. Waduh, kan diambil satu orang. Oh, satu orang. Seniki Karena kita, ditawa pake. takon 21 pas. Nah sing kali tiang niku turune di anu tiang pake. Petang burung ora. Gung, ki urung rene wonge. Oh. Lah sing iki lek. Nek pake gitu. Kecil urung klebu. Sing kecil. Nek kon anu jeneng pake tenopong kan iku tak. Sandi enak Mas. Pundi? Njaluk likur. Tapi ora bang lho ya kegon. Tapi umum awake lah. Pintere Ndelok napa? lah. Piye? Nggih, mungkin kula tak tekan mriko. Sekon itu cocok ireng. Oh, ora abang awake lho. Nggih. Rodok ireng. Iki lho mu Mas, iki awake. Sakit itu. Ketemu atas. Tapi nek pake pun iki kudu napa ben pake. Ben gak riwa-riwi ngoten lho. Yo, Yang yo. sepul. Lah nggih. Lah yo pakmu mbok anu apa? Lah yo. Dijigal dhewe. Uga Apa jenenge kuwi? Apa jenenge kuwi? Dingene lho, Mas. Gua pakmu per. Dene ngaceng iki lho. Sampe nganu. Tau elek terus iki per. Nyapu lho kowe iki. Gini paham. Ya wis nek pake berarti wis oleh guys, gak apa-apa guys. Ora ya. Nah, cari lagi saja gak apa-apa. Soalnya Pak Ede wingi iki sebenarnya iki wis ngopeni, tapi karena memang dari cukup lagi. Kuru Mas. Kuru? Iya. Kurang gemuk. Cuma kuru nek kuru terus diblet dijikuk apane Mas? Balunge ndak wong-wong gelem. Nah, coba sesepi balung. Sungsum. Susume. Dua wong iki daging lah. Jane itu. Lagi niki lek, kula seneng dasi gede lho. Muatan. Lagi. Dene kondang gelo nek cocok. Rambutnya Betul sing abari yo mandor iki. Kuwi piye wong? Lah kowe tak kira wis duwe nok e. Duwe apa? Urung kok. Muasuk kan. Lagi. Turune iki cedak ngoten lek. Di gawa mule napa digawa anu kan mboten sak motor mobil. Tuntun. Lagi tuntun. Cedak ya pinter golek sing cedak. Kono ono. Nek dieret-eret. Dereng ngertos lek, soalnya napa niku antara melu dadi setunggal napa mriko dereng ngertos. Kalau kono enek kurang. Nggih, kalau mriko enten mboten, nek mboten enten nggih. Korono. Jadi diblet kene ku dikirim rono yo nang Mas ngono. Mboten nggih. Yo, Mboten kotak kotak kabeh betoro. Oh iya, ngono ya kan. Sing diklas opo? Dibelah dadi siji, banjari wong pun siji ngoten lho. Jadi ngono, bener sih. Terus dikreseki ngono wae. Lah koyo nang randu ngono kak wis. Terus dindum-dum. Repot wae. Juga sih. Tampaknya nanti kotak napa panjang kali ibu seru. Iki tak kon burungno wong ngono kok. Burungno wong ngono ki wong tau iki ulis copot kebangsaan aku. Kurang bisa satu ya. Ngono kok iya aku. Kowe empuk yo kok gelem wong kok ngepu indase aku. Ora arah gelem aku. Gimpun, nek ngoten kula tak lebih ngene lek sandi lagi. Matur suwun. Wong nang iki. Nah, dinyang 22 apa diweno. Wonge wis kadung anu ora petuk Mbah Joyo, ya wis entuk ora. Oh, gimpun guys, kita banyak pilihan buat di desa ini. Oke, karena
mayoritas wong-wong sing ning desaku iki ngopeni sapi. Mbah, monggo. Guys, lanjut. Kita sudah sampai ke tempatnya Mbah Joyo, guys. Lho. Mau nek ngambung iki terus piye? Gimana api ya? Api. Kak. Assalamualaikum. Dul, Mbah. Oga. Pokoknya kita ini sih. Ini kan Prabowo ya mek sakmu. Satu ya. Ya ini. Bawa apa lho? Kamu ya sepok arep. Nggih. Ngeten iki sapi napa, Mbak? Brahman. Bikon. Napa? Bikon. Baikon. Ora Satu. Bigon. Pun pinten tahun, Mbak iki? rong tahun kondur 3 bulan. Pinten yang kene, Mbah? 3,5. Wis didelok wong timbah iki. Wong sepuh. Wong sepuh. Iki lho bature Siryono. CP4. Ya akeh mungkut bloko wong. Lah dinyang ora? Ya ora ngenyang. Ngenyang, Tapi pakai urusan celok. bature. 2,5. Tapi cek suwi aku terus piye minum. Tas Ya ning kene ora apa-apa. apa-apa. Gak apa-apa. Mbak. Hah? Lah cara ikan kanggone kan bodol bodol lebaran. Masalah itu dibeleh. Semisal dadi, iki terus sapine ben kene iki apa piye? Lene kan sing tuku lho. Lah iya maksudnya kan iki kan berarti maksudnya nek dadi karo Arifin iki lho regane Arep dibodol. ben kene iki cocok tak cocok kaget to. Iki kok. Ora Ini juga kene lho. Kok. Maksudnya lagi dia makan siji, tangan protol dicokot sapi. Ya ojo ah kok. Ning kene iki kancaku dicokot jaran yo mau tangan. Ini lho weh dijamberin iki lho. Apa kok ya? Ini ya dia kawake blok. Aku sampe kaget ya. Oh sampai sing kaget kok malah sampai melok kaget iki lho. Kok iso Teblek ae suman. Ye, cocok di Oke. Ini angsal dinyang to, Mbah? Yo ora. oleh wong tawa kok. Ngenyang ra nggowo. Nah. Aku tak anu nek. Sama istri nanti. Kok belum rundingan sama istri? Buru aku lagi delok-delok sik wae. Aku kan rundingan tak sih. dono bojoku delok videone. Nek cocok lagi gawe rene. Review jago guri jago bokonge apik apa ora review. Jadi Jole sepak wis. Ora jane bae ora. bae kan pawangi lho, Be. Dari dinyang tiang sepuh apa iki? Yo nek didelok tok pendidikan lho kan. Yo seperti wae. Wes gak lucu to, Mbak? Yo ditukar kok. Oke. Rupi nek tasik. Cari sehat kok? Cari sehat. Yo matamu ya akeh kok den. Tahu ini pergaya. Diskon. Ya ta. Apa mau cuma sikil kok. Mame akeh, mame. Aku ki wis mau ki tak bae wah, gento kae dicokot jaran. Lah iki kok lah ngene pun. Krau. Tak kira nek untune sapi Mas. Tapi tenan Mas. Itu Mas yo. Cokot jaran apane jan? Apa nih? Lho. Yo Lah keruak ora? Yo. Berarti iki ngene apa? Nek iki Dicawan cangkem Yo. Bisa Delok, kayang. iki cakep yo. Wung. Lah bocah cilik sak ngono teh gak gampang. Untunge ngopo Pak. Maksudku aku apa mindah tangan soalnya kan kowe ngedeng-dengi aku lho maksudku apa tak pindah. Pindah ki ngene le, ora ngene. Ya wis kan. Lho apa jadi dadi anu aku bukan dhisik karo wong omah nek aku pamane langsung no. Nek aku dhewe yo langsung yo tak nyangkino ngono kan. Nggih. Sing dadi ngono. Nggih. Cepet-cepetan lah Mbah yo. Wong tanggone ae kan delok-delok kan cedak. Ayo delok kok. Nggih. Lagi mungkin blok kok. Nek ning kene semisal kowe engko dadi bojonem, mbok pandiri para jebret kan gampang Pak Am nek ndelok kan ya cedak.
Wong Pak Mio ngopine ning ngarep. Nilak-niliki ngono. Iya le. Oleh iki. Wis Bang, kan. Kang tak balik-balik Bang nggih. Kesuwun. Kalau mono yo titip yo enek jenenge dhewe rak yo ngono lho kan. Nggih. Ngono lho. Ya suwun Bah nggih, monggo Bah. Ya monggo. Iki delok wong. Kok seger kok. Rene. Ayo kita penutupan dulu guys. Kita mau konten selanjutnya nih guys. Rene. Wait. 0,5. Wet letongnya ben ketok. Iya. Ora ketok. Depan. Oh yes, jadi kita ngono dhisik wae. Sementing ya karo delok-delok bro. Mumpung waktune sik dawa ngono kan aku sik Iso pengen. milih-milih Ngono kan. Paman yo pengene golek sapi sing terbaik. terbaik gede untuk dagingnya akeh. Dene mau mandor iki nek delik-delikno iki mbah entuk akeh ngono Mas. Aku ora tau ndelikno lho. Aku terima oleh Pandum. Mosok. Lah sik karo aku ndelik ning kulkas wong loro kowe. Sopo lah nek lele. Oke, tak baleni neh ya. Di merah cuma ada 2. Apa itu? Apa iki? Ya iki karo kayak kono. Oh, sapine. Kan wis payu kabeh. Nek cara mono pengen delok-delok liya, Desa berarti liya. kan beda desa. Yo, apa yo nek bagi masyarakat seputar sekitar boleh WA kita. Di admin mungkin ya, mbok admin HP Mandor atau admin Mas Suryo. Boleh nama mana Arep nawake sapi. sapene cocok dan Audi. Kita gas. Nah iki baik mau aku wis cocok jane. Masuk soalnya bokongnya tuh beketel guys. Cuma nek ning nggon bi admin kan sik tau ndek iki ngono. Pasti nek tawa nawak iki yo sik sak wajare. Heeh. Mosok tawa rego pasarane piro? Bah sik ape tuku Mas Dimas Ras. Mas ki Mas sapiku Mas 45. Ora apa-apa 45 gawe di sak gajah ora apa-apa. Yo tapi kan aku ketok. Aku kan yo nonton kan di video kan yo kon ngene-ngene iki lah. Nek gajah jegal piye? Jegalip gajah ki ndekne Ya nek jegal pencet O, goblok dia ora. Wes ditunggu kita selanjutnya guys.